yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manikmaya kerubutan para dewa. Kowe lah bocah iki kaya suarane kaya sawinan. Ayo, sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu Yama dipati kon jabut nyawane. Bagong, urung jabut nyawa, teteki untune, jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Brama, sing iso ngobong apa-apa, apa rumangsamu aku ora gawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ngati. Mlebes banyune. Dong apa sawanane Kayuwangan? Lah menika lho Dik, kula menika gumun lho. Ing atasipun namung drajating kawula cilik ning kok mboten kenging daya kekuatanipun Bale Marti Kunda Manik. Ing atasipun para ratu kemawon menawi sowan wonten ing kayanganipun kedang nglakoni poso sak mboten-mbotenipun resik lair batosipun ajrih menawi kenging walat. Lah capi to? Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodok, mboten laku napa-napa malah tingak-tinguk. Kaya wong gumun. Lah, napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan? Menawi mboten Bagong ora mboten wonten to, mangka ya luput senjata tawa mboten kuwalat kaliyan panjenengan. Gong, iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodok iki pukulun Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru kan? Heeh. Kok muridé rong teko? Bathara Guru. Wah. Mencorong sandangane ya, Truk. Saka Mutiara Jamrut Ergeni, kowe netel Mutiara siji kae iso tanggo urip 7 turunan. Tetelke, Truk. Aja. Ora wani kok tetelke ora. Malak ning. Lho kok malak piye? Tangane 4 ya. Hyang Bathara Guru tangane 4. Wah nek adoh suwe kuwi. Mergane keleke ning ngosoki 4. Lah tenan ora? Lah Petra, wonten dalu Bukulun. Kita sowan yo kena ning Suralaya ning mbok yo sesuk meniki nek sowan ki ijen. Ora kan dadak ngejak Bagong. Wah lah. Para dewa dah ora kajen mungsuh Bagong nek carane kaya ngene iki. Ayo Wang Pikulun Bathara Guru kok duneke keleke 4. Monggo ulun ki ndereke panjenengane wis mangabat-abat rong tau wani karo Wang Pikulun Manikmaya. Lah kok iki bocah iki core kawani karo Sang Wang Pikulun Manikmaya ki. Lah. Truk iki tep apa wong e, Truk? Ya wong ya kok omonge tanpa pedhot Wang Pikulun Bathara Antarada. Weh, iki apa? Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jog dengkul. Jog kowe pait. Bagong aja sembrono tak idak modar kowe. Weh lah, gedhe aku kowe. Gong. Ora ngawur to kowe iki. Kok njur arep ning kayangan arep ngawur ora. Ana kawan wonten dawuh Bukulun. Aja kladuk wani kurang geduga, Bagong. Dalem. Kita aja rame. Aku pawita. Kowe kuwi, hah? Lah kok muni wita aja rame. Kita ki kowe. Aku kita. Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti kita. Ora ya tetep Bagong ning celuk-celukane nek nyebut kowe iki kita. Wah, ngerti ora melu mumet aku nek carane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong ulun isih gedhe palimarma ulun marang jeneng kita. Aja gawe geger. Mengko mundak kita kena walap. Aluweh. Kowe kuwi lho, kita. Jare Bathara Guru kok ulun. Iki ora rampung-rampung perkara cah mocap pedhek siji iki. Ulun ki aku. Nah, berarti ulune loro, Tru. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petruk kanthong bolong. Wonten dawuh Bukulun. Padha rejo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita, Tru. Wis to. Kowe iki menengo sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger piye, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan, Tru.
Nonamit pasang Kalimantabe tinebina ing lodoni dumawing tawang towang. Tinepatna ing tulak manuk Pukulun. Nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Petruk ulun tampa, ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Petruk kantong bolong padha raja saprapta kita. Nggih, Pukulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk Pukulun. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja saprapta kita. Inggih Pukulun kita sowan ing Sambikala. Kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun paduka ulun. Lho. Ora dong. Piye terus? Salah apa bener? Salah. Ngawur. Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Gulu. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes Pukulun. Lho. Sanes piye? Kula niku anake Semar dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono aku ora kendang. Si Es ngono. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong Wadaraja saprapta kita. Wah, iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nereng Sambikala Pikulun. Ayo syukur. Ayo iya. Wah, cah edan tenan ora. Wah, dewa ora kajian iki wis ora. Petra Padaraja saprapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra wilujeng. Bagong Padaraja saprapta kita. Sapa Indra? Bathara Indra. Kowe nggon film kae apa? Udu. Ora ana telu to Dana Kasina Indra. Iki bedewa ya. Wah, kowe tak tendang modar. Kowe tak tendang genti kowe. Ora ngerti kok arep ditendang ora. Bathara Indra. Oh nggih Pukulun Bathara Indra. Bekti kula katur nggih Pukulun. Iya. Ulun tampa Bagong prayogakna. Nun nggih sampun boten kirang prayogi. Petruk Padaraja sapraptamu. Pukulun Yama Dipati wilujeng. Oh iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki wae mburi ya. Bagong Padaraja sapraptamu. Sapa, Tru? Yama Dipati. Iwang Pikulun Yama Dipati wilujeng. Bekti kula konjuk Pukulun. Iya. Ampun dicabut. Ora. Mang neng kemawon mengke ra. Ucul dhewe. Boten sah dicabut. Iya. Bagong iya. Nggih. Edian tenan kok kowe, Gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae ya biasane. Petruk kantong bolong Padaraja sapraptamu. Pangestunipun Pukulun Penyarian wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk. Pangestu tampanana. Nggih. Bagong Padaraja. Sapa ki, Tru? Penyarian. Oh, pacare. Udu. Pukulun Penyarian. Ayo ki nang kelurahan Carik to? Ora. Penyarian ya pokoke sing nyateti apa-apa. Sekretaris maksudnya. Pukulun penulisan. Wilujeng bekti kula konjo Pukulun Penyarian. Iya Bagong prayogakna Panakawan. Nun nggih. Lho, kok guyu ngopo? Sampeyan yo mesem kok. Berarti aku nang kene iki entuk masa. Wah, gayamu ora. Pukulun Penyarian ketoke seneng nek aku omong terus iki. Iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono. Ulun sotke dadi cacing. Bisa dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku ambing ditemleki nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya apa? Rara. Petra dalem Pukulun. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsanira pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Ampun ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjatur sa paduka Iwang Adi Pukulun. Petra kaya ora dadi ngopo, matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih
Wale-wale menapa Bu Kulun? Sowan kula wonten ing Kayiwangan menika sayekti mboten saking panjenengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang ngutus? Ah inggih Bapak Semar. Inggih, Bapak Semar nggih Kyai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu malah sakmangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne Sepuh Bathara Guru nggih panjenengan. Niku janjane niku napa ming cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. Weh, bener, Gong. Bapak iki jebul kakangne Bathara Guru. Ah ngopo Bapak dadi kere ning jagat ki? Ngerti dadi dewa. Malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Kakangne Bathara Guru kok ngere. Neng Karang Kadempel mangan intip kaya banyu dikopyok neng weteng arene ra ya mamane paling ora roti ya neng bapak kuwi seneng ngono kae kok wah Semar iki pancen aneh nggih nah ngaten kula ngaturaken panuwun lah dene wigatosipun Bu Kulun mboten sanes estunipun bapak menika bingung perkara apa bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengen bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora, kowe iki senengane mbedheki ngono iki kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Ha iya, ndak padha karo ning YouTube. Ngendi? YouTube. YouTube ki sapa? Bakule bakmi. YouTube ki teknologi kok kene ra ono YouTube ora. Lajeng lho kok lajeng kowe iki ngopo? Sing ngendika kono kok. Iya. Alae do ora omong. Aku omong dhewe. Sak banjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrong-magrong, papan sing becik, sing apik, utawa bapak niku pengen bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir ya batin. Panggesanganipun para kawula, uripe para jenenge masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab tetukulane, ya bab ayem tentreme, ya bab nggone gotong royong menika supaya sengkut gumregut. Mula bapak kepengin bangun desa sumados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel. Inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sakmangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem merga kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih manja lan luwih kabiyawara. Iya Petruk nggih. Cobi to nek teng pundi-pundi bedaning panembah bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungkran. Ning nek teng Karang Kadempel mboten. Karang Kadempel menika bedaning panembah menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalan setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji. Mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan. Anane ming sayuk rukun marsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaloka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayeming Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isone gedhe niku apike saka cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Ngoten. Iya Petruk. Nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon le munggah aja terus mencolot. Mengko nek kepleset ndak malah gegeblak, malah ora apik. Lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa kineng tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentreme kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petruk nggih. Lah ning bareng wonten niku kula sarujuk, kula mathuk, kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane apa Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara Prabeya
perkara Brana Picis dibutuhake, mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak ki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak ki dadi panakawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora Petruk, aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun Karang Kadempel iki nganggo srana Prabaya ora. Ning kabeh masyarakat arep tak caketi atine. Ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelairane, tresna karo bumi wutah gedhe ya kuwi Karang Kadempel. Dadi ora usah nganggo Prabaya. Bangun desa nganggo Prabaya niku entekke dhuwit. Mengko bangun tanggul terus diborongke. Lah niku tegese entekke dhuwit. Ning masyarakate supaya sayuk, sayek, saeka kapti, tetunggalan manunggal. Ayo to. Iki apik dienggo dhewe, iki becik awake dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Nah ngoten niku karepe bapak. Iya Petruk kuwi becik banget nggih. Ning kok bapak niku paring pangandikan? Bapakmu paring pangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sak Karang Kadempel bisa ngrasakake ayem-ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon, Truk. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi methik Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Pelem Pertangga Jiwa. Niku sing abot teng mriku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Sekar Pelem Pertangga Jiwa. Mongko Jambu Dipa Nirmala Pelem Pertangga Jiwa niku thukule ming neng Kayangan. Lah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Sagu munggah Kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah Kayangan mboten iso mergo Kayangan niku munggah gunung Himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak-menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Lah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh. Ndilalah kok Bagong ya sago. Ha to, Gong? Heeh. Arep kula karo Bagong walu tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu Parang Tritis mesti ngata, Tru? Heeh. Nilai losmen to kowe? Ora. Ora ya. Wah, kowe iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu melocot lho lah. Senengane aja sok buka wadine wiyaga-wiyaga. Ngerti ka aku? Aku mula emoh, aku liwat Serungga. Ha iya. Arep mampir none Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Lah sak banjure mila sowan kula sampun Bathara Guru menika wonten sukalelaning penggalih sak mangke paring agungan. Keparenga sak mangke mandhapaken Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala menika kaparingna dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun. Omongga Bathara Guru, omongga Si Manikmaya. Aku wis ora mapan ning Kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelem Pertangga Jiwa, aku sing arep munggah ning Kayangan. Bathara Guru njaluk tak walik mripate ngoten niku. Ya Gong, ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambahi ya, Truk. Wah, bapak ki wong sopan wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Ini namung kula ki mawon supados suasanane rada tegang ngoten lho. Pripun? Dipun paringaken apa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kalih Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasesa. Terus kene maju tak sebul mbun-bunamu. Nek wis tak sebul mbun-bunamu, kowe munggah ning Kayangan. Nek guru ora meneke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelem Pertangga Jiwa, kowe ngamuka ning Kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arep Manikmaya nggunakake cis Trisula, guntur geni guntur angin, ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu. Nah, nuwun sewu mula bengi niki kula rada gleleng. Lah niku wis disebul mbun-bunan kula.
Kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan ndawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul mbun-mbunane. Wah, Semari banci ndhe banci ladan. Ha iki engko sing dadi korban aku ngono. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani Cis Trisula sing modar kowe. Modar ning kene. Aja kuwatir Bagong, wong mati ning kayangan ki jujuk swarga. Wis. Wis truk kowe bali dhewe. Aku tak mati nang kene. Aku ngendikane Bathara Teka iki, hus. Anu Bathara Antarada iki nek mati nang kayangan ki bakal munggah swarga. Wis kowe nang neraka tak idiak sirahmu. Lamit ya, Tru. Sing ngomong sapa wong mati ya didelok ala becike, nek ala ya nyemplung neraka, nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana kok mati nang kayangan jujuk swarga iku dapusi Bathara Antarada. Wah, asem e. Ora tak ngujog lho. Agenge pancen trembelane kok kowe iki. Iki Bathara Antarada iki kami tuaning kayangan kok dijak-jok. Ajak ora? Ayo ajak. Ajak ya wis. Ngono kok geger ora. Ngono Petruk. Nggih, nyun pangapunten. Namung sedela kemawon. Mangke menawi sampun paripurna nggihipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan Topa Desa Karangkadempel. Badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng Bapak malah Bapak matur nuwun. Syukur kinarya pusaka wonten ing Karangkadempel Pukulun. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak mundarandir. Hidup nyomangolon caka wadananira baranang ing Kakang Rodo kados pundi Kakang? Landara dase tadi. Napa sing kula aturaken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun. Kula mun jatuh paduka Diprasi Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa serati ning Pandhawa. Lah dalah nyata. Petra sowan njaluk kembang Plempertangga Jiwa, kembang jambu dipun nirmala. Monggo Purbawaisa nasta paduka Diprasi Bathara Guru dipun paringaken menapa mboten? Nek ora diparingake ya kudu iso nundung Petruk, nek diparingaken ya menika langkung sae jan nyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya, Kakang Semar Nayantaka meniki kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sakmangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun tan wurungoki dinten kula menika dewa ingkang banci Banjiladan. Leripun sampun kathah ingkang badhe nyuwun sekar Plempertangga Jiwa miwah sekar jambu dipa nirmala. Mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken. Menika mangke dados alok ing para titah ing mapan wonten ing Janaloka Kakang. Wis monggo. Ning kudu ngati-ati lho, Di. Ngati-ati le atur wangsulan lan Petruk Kantong Bolong. Nek nganti panjenengan sisip gone paring pangandikan Petruk Kantong Bolong, arep apa-apa bocah niki bocah lantip. Batur niki batur sing pinter. Mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan, ndak kayangan digo jak-jakan dening para panakawan. Petruk dalem ulun bakal maringake ya kuwi wujuding sekar Plempertangga Jiwa lan sekar jambu dipun nirmala. Estu Pukulun? Iya Petruk. Nanging luwih becik gandeng sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik. Mula kula ngenten ana ing repat kepanasan. Oh nggih. Sawise kita mapan ing repat kepanasan, mengko ulun mrepeki lawan jeneng kita. Kita bakal ulun paringi wujuding sekar Plempertangga Jiwa lan sekar jambu dipa nirmala. Oh nggih, siap. Nek pancen kaya ngoten kula niku mboten badhe andhuwa kepareng paduka Wang Pukulun Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuhi nenggo wonten ing repat kepanasan sendika kula tak mundur saking Datulaya utawi Bali Martikunda maneh ngentosi sak bibaring pepanggihanipun para Jawata kula ngentosi rawuhipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Iya, Panakawan Petruk. Menawi ngaten nyuwun pamit Pukulun madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pukulun Rada kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Menarian kula nyuwun pamit. Ya Panakawan sing ati-ati.
Sampun pukulun, kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Iya, Panakawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Panakawan Petruk. Ring mriki. Kowe lah dalah iki bocah iki arep ngapa ya? Bagong kita ki Petruk ki wis metu ning repat kepanasan kok kowe kita durung metu ki piye? Metu kok dipeksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya. Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petruk mboten pantosa nggadaken pengendikanipun Iwang Pikuluntrada, ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petung, tak glejah. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nanti. Mengkono. Nggih. Lah terus panjenenganipun Iwang Adipukulun paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane ngaten mawon. Luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk. Gawe gelo ati kula. Mengke kayangan rusak merga saka pakartine Petruk awulung sampeyan jujur. Pangandikaku sing piye Bagong? Akeh wong sing kepengin njaluk kembang Jambudipa Nirmala, kembang pelemper tangga jiwa. Boya ulun paringake. Yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cindhe mban siladan. Ayo ta. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra? Kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi. Ora taya kowe menggaris ngandhapi ki apa? Menggaris bawahi. Kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang pelemper tangga jiwa kalian kembang Jambudipa Nirmala. Nggih napa mboten? Kakang Trada kados pundi? Alah dalah konangan karo genjik siji iki. Wah, dalah Petruk ora iso gagapi menjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa menjane adi Pranmanikpa ya dheweke ora trima lan ora gelem metu ning repat kepanasan. Ah, das pundi, Dik? Nggih kula piyambak bingung. Pun saniki ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong. Ngoten Kakang. Nggih. Monggo kula aturi blaka. Kita napa ya jenenge? Ulun kula aturi blaka kalian kita. Tetep kuwalik. Panjenenganipun pukulun kula aturi kita. Aduh. Kula aturi blaka kalian ulun. Sakarepmu. Bagong. Nun. Blaka suta blak kotang terus terang. Waduh. Kata-katane kok kaya ngono to? Kata-katane piye? Aku mau blaka suta blak kotang terus terang. Ateneh. Genteong. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kok teko? Wus. Lah ana wong saru kok. Omong ngiroke blak kotang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae. Nggih. Yen to Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang Jambudipa Nirmala. Yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang. Lho, sebab apa? Sebabe Semar kuwi titah. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan, Kang Mas panjenengan, Sang Hyang sapa mau? Ismanta. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niku uripe ning donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa. Ngoten kok. Niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus bedak-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng Kayuwangan Suralaya. Dume panjenengan Semar urip ning Ngadyapada, terus sampeyan bedak-bedake derajate Semar karo sampeyan. Niku jenenge ora apik. Mongko sampeyan padha-padha putrane modar aku. Coba. Wah, ora denge kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne.
Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kaya ngene tak dadar. Modar kabeh sisa. Pak goreng kei Lombok ora ana Bathara Guru. Ora ana Ismaya. Ora ana Teja Mantri. Mlebu ning wetengku kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe rantas malang mesti bakal tak putuk. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Merga kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakaremu tawane Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe wenang gawe geger nang kayangan. Mas Tunama Sidam Skaring Bawra Langgeng ngilang ngawi gena Mas Purnama Sidam. Mas Iwang Jagat karo Sinan Tandha kawisaning Bisna Panjang tunjung pasir wae jeneng. Ana nggih negari ku ditengkake. Iki malah janturan ki ngapa saiki? Wah, wong ilahe iki sebutaning para dewa. Aku ya iso nang wong ilahe. Sekaring Bawana Langgeng. Sekar Mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah, pukulan tepang kali Gomblo. Ayo sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Nggih, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa merga Bagong kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Garengke luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Wah, asem. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, non waspadakno. Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka 4. Iya, mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh ya? Apa ora? Musuh Bagong ya omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyeluhan keluarga. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi paturadaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup 2 saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing angka 4. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang wong. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tenan iki wae sumuk malahin aku. Gagas Bagong malah keringetku dileweran ora karo-karuan. Bagong kita jawani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wong adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petruk nunggu nang jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petruk. Monggo Petruk iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar, siji Petruk loro Bagong. Nek Petruk ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikekke Sekar Plemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Kar dipenek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong.
Nah, apa enek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kan para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bendina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk wae tak kredit kok. Lah ciduk kok dikredit iki bangetan lho. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas aja wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparinge napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam ayan tentrem. Tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manik Maya, kerubutan para dewa. Wae lah bocah iki ya suarane kok ya sawenan. Ayo, sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu ya apa dipati kon jabut nyawane. Bagong, urung jabut nyawa, teteki untune, jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Brama, sing iso ngobong apa-apa, apa rumangsamu aku ora gawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ngati. Mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong? Nek ora tak kayangan iki ndak dewa-dewa jauh adil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora trungo ning kayangan. Metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba. Ayo kowe bopong aku piye kowe Bathara Brama? Ledan. Iki gak bali meneh ki piye? Endra. Iki gak merucut ki piye? Apamu kapan kowe ayo? Lendange tak kethok. Aku mbrojol dhewe ayo. Bagong sepeleke cah digdaya. Nek men digendonge aku digendonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku anu. Weh, yang mati-mati. Wae Bagong gendong.